Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wurudul imdati, wurudul amdati bihasabil istidad wa surukul anwar ala hasabi sofail asrar. Wurudul amdati utawi tumekane pira-pira bantuan, tumekane pira-pira pertolongan minallahi ta'ala saking Gusti Allah taala ala abdihi ngatasé kawulane Allah iku biasa bil istidad lawan milang-milang persiapane. Ai bihasabi istidadil abdi tegese lawan milang persiapane kawula, persiapan bitathiri qalbihi kelawan bersihaken atine abet bamulazamatihi lan oleh ngelanggengaken abet liwirdihi maring wiriti abet walidzalan krono istidad kila didhawuhaken tahir bersihna sapa sira qalbaka ing ati ira, bersihna minal aghyari saking pira-pira liyane Allah, namla'uhu moko ngebeki sapa ingsun hu ing qalbu bil ma'rifi lan pira-pira ma'rifat wal asrari lan pira-pira rahasia. Fawaridu mongko utawi warid, warid iki amdad niku iku tambiun manut lil wirdi maring wirid, wirid niku apane sing tabek kaifan carane wakaman lan wilangane wadawaman lan langgenge. Paing kana mongko lamun ana apa wirdu wirid, nah wirid kuwi sidat iku kamilan sampurna bian baroza kelawan yento pertelo apa wirid mingkol bin saking ati sofin kang bersih. Kana mongko ana apa waridu warid iku imdad pertolongane Allah iku mislahu ngupamane wirid aw naqisan utawa kurang kana mongko ana apa warid iku mislahu ngupamane wirid wa ing kana lamun ana apa wirid iku kasiron akeh kana mongko ana apa alwaridu warid iku kasiron akeh ba'ila lamun ora mengkono wabi hasabi mongko kelawan milang-milang wirid bayu tabarulan di wilang-wilang apa dalika mengkono-mengkono wirid diwilang-wilang bimajmu'il umri kelawan kumpulane umur balidzalan krana iki iktibar kana ana apa habul amali luweh disenengane amal ilallahi munggu Gusti Allah iku adwamahu luweh langgenge amal wa ing qala lan senajan setitik apa amal wa ing kana lamun ana apa amal iku daiman langgeng
Kana mongko ana apa al amdadu pira-pira bantuan iku daiman langgeng. Pal muadzabatu mongko utawi nglanggengaken alal wirdi ngatasé wirid iku min ahamil muhimi setengah saking luwih pentinge perkara kang penting. Wada utawi iki muadzabah iku yasluhu patut apa yakuna yen to ana apa hadza oniku wajahan wajah alasan salisan kang kaping telu lima ziyatil maring kautamaane wirid alal waridi ngatasé warid. Artine wirid iku luwih utama katimbang warid. Ada 3 wajah, 3 alasan. Alasan yang pertama, wirid itu adalah habis bersamaan dengan habisnya alam dunya. Lalu warid ini masih bisa ditemukan besok di akhirat. Alasan yang kedua, wirid itu adalah sesuatu yang dituntut Allah dari kamu. Sedangkan warid itu adalah sesuatu yang kamu tuntut dari Allah. Kemudian alasan yang ketiga niki masalah muadzabah niki. Niki wajan salisan. Tegese warid iku manut maring wirid kaifan wa kamman wa dawaman. Wa qauluhu tawidawi musannif surukul anwari utawi mencorongi pira-pira nur iku ala hasabi sofail asror tetep ing ngatasi milang-milang beninge pira-pira ati. Ya qauluhu iku taklilun dadi taklil dadi alasan lima maring barang qoblau kang ing dalem sadurunge qaul napa sadurunge wurudul imdad bihasabil istidad wa idkhuna martelaken lahu maring maqoblahu ai surukul anwaril yakin tegese utawi mencoronge pira-pira nur keyakinan wal irfanilan kawruh waya utawi anwarul yakin wal irfan iku al amdadatu pira-pira bantuan al madkuratu kang tinutur iku ala hasabi sofail asyr tetep ing ngatasi milang-milang beninge pira-pira ati bening bersih mingkat dari ta'aluki saking regete gumantunge ati bil asari kelawan pira-pira makhluk wa rukuni lan condong ilal aghyari maring pira-pira liyane Allah wala yakunulan ora ana apa safa'uha benenge asrar ngeliban ing dalem kaprae ila bimulazamatil aurat kejaba kelawan ngelanggengaken pira-pira wirid. Para bapak, para ibu, tulisan ingkang saklebete kurung pengen garis bawah. Untuk membedakan antara aslinya hikmah dengan syarah. Urudul imdad bihasabil istidad. Basurukul anwari ala hasabi sofail asrori. Datangnya karunia bantuan Allah
datangnya karunia bantuan Allah itu menurut persiapan dan terbitnya nur cahaya ilahi itu menurut jernihnya hati. Kalau baleni jane sampean nggawa bukatan nulis ning omah saged diwaca-waca. Datangnya karunia bantuan Allah itu menurut persiapan dan terbitnya nur cahaya ilahi itu menurut jernihnya hati. Para bapak, para ibu, sing dibahas niki nggih nerusaken wirid kalih warid. Wirid kalih warid wirid winginane diterangaken bilih arti wirid niku semua amal-amal yang soleh sing dilakoni secara ajeg. Banjur warid niku nur ilahi sing teka ning jurone ati. Saniki tekane amdat, tekane warid niku tergantung ning gone wirid. Tergantung ning gone wirid. Nek persiapane wirid niku maksimal nggih. Niku tekane warid nggih maksimal. Tapi nek persiapane wirid niku minimal nggih. Niku tekane warid nggih minimal. Ngeten tasih sulit dimengerti. Kula damel contoh. Nek sampeyan wong ahli bangunan badhe pados pasir teng Kali Brantas. Oleh akeh utawa setitik pasir niku tergantung persiapane. Nek persiapan sampean truk namung situk, truk namung situk adik wis diseni koral separuh. Kira-kira diisi pasir oleh sepiro? Nun? Ya oleh separuh. Jadi golek pasir tengene Brantas pada nganggo mesin penyedot pasir. Tapi persiapan truk sampean iku namung siji. Truk namung siji nalikane diseni pasir wis ana korale separuh. Berarti oleh pasir mung separuh. Nek persiapan truk sampean niku nggih treke gede atik kosong diseni pasir niki berarti penuh nggih oleh pasir sak kebeke truk. Nek persiapan sampeyan nggawa truk niku 10 truk nggih oleh nggih 10 truk. Nek persiapan sampeyan nggawa 100 truk oleh ya 100 niku jenenge tergantung persiapane. Niki nek kula contohno wong ahli bangunan, wong ahli material. Nawi kula contohno nggih. Tiyang ngadahi banyu sing bersih ning nggone botol.
Dengan beto botol persiapane mung botol siji. Botol siji adik sampun sampean iseni pasir separuh. Nggih. Botol siji. Mun enten isine pasir separuh. Botole mbok iseni pasir. Kira-kira golek banyu oleh sepiro? Nggih. Nggih separuh botol. Lele sampean nggawa botol wutuh dereng terisi apa-apa. Nggih. Lah niki nggih oleh banyu sing bersih ya sak botol. Lele sampean nggawa botol siji wis dikebeki lemah, bek mencek diseni banyu kutah. Boten oleh banyu. Nggih mboten? Iki gambaran-gambaran cara lahir. Sebab bahas batin niku nek mboten dicontokno lahir ngeten mboten saged paham. Nggih. Niki menawi kula gambaraken tiyang pados toya, nggih. Toya sing bening, nggih. Lajeng sampean nggawa botol, lah kok botole botol butek. Botole botol butek, mungkin diadai botol disumpet ketoke teko njaba banyune butek. Tapi nek nggawa botole bening, jerone kosong, atik botole bening, banjur diisi kalian banyu, banyune oleh kebek nggih bening. Nek sampean beto botol jumlahi 10 botol, maka pulang akan membawa 10 botol. Nek dengan nggawa 100 botol, maka pulang akan membawa 100 botol. Nah niki jenenge menurut istiqdat persiapan. Persiapan niku ada 3 macam. Nomor 1 kaifan, nomor 2 kaman, nomor 3 daiman. Kaifanku carane persiapan ngadai imdad, ngadai pertolongane Allah. Niku kapan carane menggunakan hati sing bersih, hati sing kosong saka aghyar. Niku mengke bakal nggih oleh amdad utawa oleh warid sing sampurna. Kalau gambaraken koyok botol niku wau. Tapi kapan ati niki kotor, dikotori kalian aghyar barang-barang sing liyane Allah. Dikotori kalih kumantil kalian aghyar, dikotori kalih barang-barang liyane Allah. Jadi warid sing teko, warid iku apa? Kemakrifatan sing mlebu jerone ati. Rahasia sing mlebu jerone ati niku nggih kurang. Nek ati niku mun kisenan aghyar. Para ibu lan para bapak, bening utawa buteke ati iku tergantung nggih ati iku dipengaruhi aghyar napa boten. Sian nanti kula aturaken sedaya wirid, sedaya amal ingkang soleh niku kabeh niku mengandung nur. Nggih, mengandung nur. Sedaya amal ingkang soleh niku kabeh mengandung nur, mengandung cahaya. Wau sing darani nur cahaya ilahi.
nur cahaya ilahi niku terbitnya munculnya niku amalan-amalan soleh sing dilakoni secara ikhlas. Sampeyan sedekah sing secara ikhlas niku metu nur. Pengen tetulung datang tiang sanes niku metu nure. Kula sampeyan kabeh nglakoni maca Al-Qur'an metu nure. Nglakoni maca dalailil khairat, memperbanyak baca sholawat niku nggih metu nure. Memperbanyak baca istighfar, tasbih, kalimah thayyibah niku nggih metu nure. Niku kabeh amal-amal sing sholihah sing dilakoni secara ajeg, secara ikhlas ku kabeh mesti metu nure. Lan nur niku parane mlebu ning jerone ati. Mlebu ning jerone ati jantung, cara lahire niku jantung niku. Lah mlebu ning jerone ati niku nggih bertahap, bertingkat nggih. Ningali bersih mbotene ati. Nek ati niku kotor, kotori ati kula aturaken jenengan wau niki pun terpengaruh kalian ahyar kuliyane Allah. Nggih. Terpengaruh kalian mikir bondo. Nggih. Terpengaruh kalih mikir penggawean. Terpengaruh kalih mikir bojo. Terpengaruh kalih mikir anak. Terpengaruh kalian mikir rebutan jabatan, terpengaruh kalian geting-getingan ambek konco, terpengaruh ambek rebutan konsumen, podo-podo marung kopi sing kono laris kene ora. Akhirnya wong-wong dikandani, sampean ngerti to Pak? Iko kopine enak ngene iko. Tak kandhani leh enak kopi niku mergo dicampuri getih het kok. Wah iki mergo hasud. Tak kandhani kok nggih lodeh enak, lodeh kikil iku mergo dicelupi kathoke sing masak. Lah mergo ati niku penuh dengan ini semua. Nggih. Akhire ati niku pun kebek ibarate botol wis kinesinan pasir kebek. Wis kisinan pasir kebek, akhire banyu dilebokno botol gak iso mlebu. Nggih. Semantun kinur bacaan-bacaan maca Quran, bacaan maca selawat dan lain-lain. Nur iku berbondong-bondong, nggih, baris berbaris menuju ning gone ati. Lah bareng mlebu arepe mlebu ning jero ati ternyata atine wis penuh ambek pikiran-pikiran liyane Allah. Nggih. Akhire nur niku balik ora sido. Nggih. Nur niku balik mboten sido. Dadi nur itu hanya sampai di luar hati, tidak bisa masuk ke dalam hati. Nggih. Para bapak lan para ibu, ning menawi pikiran-pikiran niki hilang sama sekali, pengaruh-pengaruh ahyar itu bersih sama sekali, maka nur itu akan bisa masuk sampai kepada siri. Nur bisa masuk kepada siri kun jerone hati, lubuk hati yang paling dalam, sehingga basiratus siri hidup. Basiratus siri hidup. Nek basirahnya siri itu hidup, maka dia mampu melihat alam gaib yang namanya alam jabarut.
Dia mampu melihat alam gaib yang namanya alam malakut. Dia mampu melihat alam gaib yang namanya alam lahut. Ini mampu dilihat kalian basiratu siri. Ini kalau memang hati itu kosong sama sekali dari pengaruh-pengaruh aghyar. Termasuk aghyar para ibu lan para bapak gini ku masalah karomah, lakoni wirid, lakoni tarekoh pengen karomah. Niku termasuk dipengaruhi aghyar. Karomah niku sik liyane Gusti Allah. Bisa mabur tanpa lar, bisa mlaku sak ndure banyu, bisa ngiset bumi, ngiset waktu, iku karomah. Iki aghyar liyane Gusti Allah. Nggih, liyane Gusti Allah. Iki termasuk kapan ngisi ning jerone ati makan nur ilahi, nggih, niku wau mboten saged masuk ning jerone ati. Nggih. Jadi nglakoni thariqah, nglakoni wirid, ojo tujuane niki ojo. Iku tasih aghyar sedaya. Mengki teng mburi kula critakno tentang Nabi Khidir. Nggih. Aghyar. Iku pamane jerone ati iku kok kisenan aghyar sak protelon. Nggih. Kisenan aghyar sak protelon. Maka nur yang berbondong-bondong berbaris-baris, ada nurnya sholat, ada nurnya wirid ba'da sholat, ada nurnya jamaah, ada nurnya membaca sholawat, membaca Al-Quran. Niki berbaris-baris, berbondong-bondong mlebu ning jerone ati, beleng. Bareng mlebu jerone ati ternyata yang separuh, yang sepertiga paling dalam wis kisenan. Kisinan nopo kisinan aghyar. Akhirnya ya mlebu tapi hanya 2/3. Nek 2/3 hidup niku hanya basiratul fuad. Nggih. Iki sing urip iku mung basiratul fuad. Muga basirah mata hati ning jero ati iku jumlah enten 3 yang paling dalam namanya basiratus siri. Nggih. Lajeng rodok njaba titik jenenge basiratul fuad. Kemampuan basiratul fuad niku adalah melihat barang gaib hanya sampai alam malakut. Alam jabarut, alam malakut, alam lahut tidak mampu. Nggih. Lajeng menawi nur itu akan masuk kok ternyata jerone atiku wis terisi 2/3. Berarti sing ngisor kono ambek tengah wis kesenan. Kari depan pintu iku isi ono sing kosong 1/3. Maka nur niki masuk hanya 1/3. Kalau 1/3 yang masuk, maka yang hidup hanya basiratul qalbi. Basiratul qalbi itu kemampuan melihat barang gaib, hanya mampu melihat alam jabarut. Tidak bisa mampu melihat alam malakut, tidak mampu melihat alam lahut, tidak bisa. Niku napa yai adik jabarut, nggih, ana malakut, ono lahut, ono nasut, ono 3. Sing alam gaib niku 3, jabarut, malakut, lahut. Sing alam syahadah, alam nyata jenenge alam nasut, alam nasut. Dan niki kapane 1/3 lagi ini sudah terpenuhi kabeh, maka berarti atiku wis kebek aghyar. Wis kebek aghyar. Nggih, sing kula kandhakno niku wau masalah bisnis masuk, royokan tender masuk, royokan jabatan masuk, nggih, tukaran mbek bojo masuk, nggih.
Anake misuh-misuh masuk, bapake nyentak-nyentak masuk, tebune gak kober ditebang masuk, tokone gak payu masuk, wabeh masuk, akhirnya kebek mencek nur akan masuk tidak bisa. Akhirnya sampai terus ngelokno Gusti Allah. Gusti aku gak adil. Aku sembahyang ya wis jamaah, aku ya wis wiridan, aku ya maca Quran, kok pancet ngene ae. Laku njaluk Gusti aku sampai nangis-nangis kok panggah ngene tok ae. Lho iya lisanmu sing bengok-bengok, atimu kebek. Atine kebek liyane Gusti Allah. Leng ati sing kosong, ati sing bersih ku ya apa? Ati sing bersih ku ora mikir blas masalah liyane Gusti Allah. Mane kula nate nyuwun pesa teng Yai Jalil. Yai nek pengen gadah usaha napa mboten perlu ngerencana. Rencana dos pundi Yai? Ya rencanane ngeten cara gawe bangunan ngono, besok bangunan tak gawe bentuke bentuk limas bentuk apa. Mari ngono banjur kira-kira ngentekno biaya pira. Napa mboten kudu ngoten Yai? Inggih Pak Jamal nggih. Niku direncana sadurunge bangun, direncana nek wis dadi ya wis selen kono ning gone meja. Wis aja dipikir. Nah, biasanya kalau sampean kan mboten rencanaku mlebu ning pikiran. Mergo mlebu ning pikiran sampai turu-turu ngelindur. Bentuk limas. Cendilane kayu jati. Niku ngelindur sampai ngelindur-lindur niku. Sebabnya napa? Pola rencana niki sik dipikiri mawon. Dawe Yai rencanaku rencana anon wis mari mbok tulisi wis komplit nggih. Cara arsitek rak ngoten nggih. Pun kalkulasine wis kabeh cukup, wis delen bukune delen. Nah, sesuk ditandangi ndelok bukune tandang, ndelok buku tandang, tapi isi atiku tetep isenono nganggo eling Allah Subhanahu wa taala. Dileng-lengone Gusti Allah niki saged ngopeni bangunan atine Allah saged nggih. Soalnya rencanaku nggih sampun enten sudah tertulis diselehne meja tinggal melihat, aja dipikir maneh pun nggih. Kalih ningali bangunan atine muni Allah mandore ambek nunggoni tukang, nunggoni kuli atine Allah. Kuline ya ngono nggih ngeraduk luluh kalih macule ya muni la ilaha illallah nggih. Sing nukang batu nggih trok-trok ngoten kalih cethoke nggih Allah ngono. Nyiduk bismillahirrahmanirrahim. Lah nek bangun carane modele ngono barokah bangunane nggih. Bangunane barokah. Saya bingung, omah barokah bangunan barokah kudus pundi. Nenek omah nek ana bangunan, kok omah banku kanggo ibadah. Digawe maca Quran ya penak, digawe maca selawat ya penak. Ya dilalah ya pirang-pirang tamune, tamu sing apik-apik. Ana tamu kok kiai, ana tamu kok kaji, ana tamu kok santri. Ana tamu kok tamune apik-apik. Sing namu, ya sing dayoh ya disuguhi barang sing halal sing apik-apik. Iku nuduhne omah barokah. Lah omahku nggih maca Quran ya gak tahu, maca selawat gak tahu. Bendina ku padu wis sing domah. Padu ya dayoh pirang-pirang tapi ngajak ngombe. Dayoh teko ya nggawa sekak, mari ngono ya nggawa lentrik, ya nggawa botol. Botol omben-omben yo akeh dayoh tapi ngono-ngono. Niku jenenge omah gak barokah. Lah niki
Para ibu lan para bapak mulane penting banget nalika gawe omah iku dislameti. Gawe omah mulai dibancai. Ya, iki nang ngriki tujuane teng ngriki. Romoyai jalan niku nek bangun pondok niku dipesen tukange gawe hadas. Tukange gawe hadas kuline gawe batal. Kapan batal wudu, batal wudu. Ini Masya Allah, jadi bener ketoke nyambut gawe, tapi nyatane isine ati eling maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jane napa to? Teng pasar nunggu telo, neng pasar nunggu terong, neng pasar nunggu waluh, nggih, nunggu waluh. Nggih, ditunggu janganan iku lho. Lah katimbang sama nunggu terong kok munine terong dilus-lus terong payu terong payu walu telo isine apa telo ket ben mbok ucapi telo ya panggah telo mbok terong ya panggah terong wis saiki teronge ditata sing apik nek reget diserbeti telone ditata sing apik waluhe ditata sing apik, diserbeti sing resik, dodol jeruk ya ngono jeruke serbetono sampai gilap. Maringo tunggono mbek muni Allah. Nek arepe lali blunceng gedhe dawa gaweane Allah. Terongku rada cilik dawa gaweane Allah. Ngono gaweane Allah. Allah. Ketoke kaya wong dodolan tapi hati terisi dengan ingat Allah. Dan kapan hatiku terisi hanya ingat Allah tok, mboten terisi dengan aghyar, maka nur yang berbondong-bondong berbaris-baris mau masuk di dalam hati niku mlebu ning jerene hati. Nah, para bapak niki jenenge kaifan. Kaifan ku carane. Jadi kapan hati niku bersih, hati niku kosong dari aghyar, maka amdad pertolongan Allah sing jenenge warid yang masuk itu adalah sempurna. Niku jenenge maksimal. Dan nek wau terisi sak protelon kalian aghyar, terisi rong protelon kalian aghyar. Niku jenenge nakison. Nakison iku mboten kamil, mboten sempurna. Jenenge minimal. Kapan persiapan hatiku minimal, maka hasil nur yang masuk, warid yang masuk adalah juga minimal. Paham nggih Pak ngaten niki nggih? Panjenengan kula mikir ya kudu botol dhisik ngono. Mikir kudu dipadano trek dhisik nggih. Wong pancen ati niku ning jero. Saterusipun niku jenenge kaifan. Nomor loro kaman. Kaman niku akeh setitike. Nggih. Akeh setitike iku jenenge kaman. Nek pancen wirid sing mbok waca iku akeh nggih. Misale wirid sembayang sing mbok lakon niku sampai ratusan rakaat utawa puluhan rakaat, maka warid yang datang di dalam hati ini juga banyak. Nggih. Atus sini wingi kula aturaken panjenengan sinten Syekh Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi menawi badhe buka toko niku mlebet dhisik teng kamar jerone toko niku sembayang sunat dhisik 400 rakaat. Lho niku berarti kaman wilangane niku lho kathah. Dadi oleh nggih kathah oleh. Menawi badhe kondur nggih tokone ditutup det selambune kamar diklembrehno piyambake sembayang malih 400 rakaat nggih.
nembe terus kundur teng daleme. Lho niki jenenge kaman. Persiapan banyak sedikitnya. Nggih. Persiapan bilangannya. Lah kono persiapane wilangane kathah ngoten nggih oleh nggih kathah. Semanten ugi menawi amal soleh niku sedekah. Amal soleh niku sedekah banyak dan ikhlas, maka warid sing teko niku nggih kathah. Kula nanti cita jenengan Syekh Abdul Qadir Jailani siap jaran 41 nggih warnane padha ireng semua abang nggih. Sampai diwehi kandang-kandange emas lemeke turu wae sutra. 41 kuda hanya persiapan kanggo naklukno wong siji tok. Wong siji sing musuhi Syekh Abdul Qadir Jailani. Naklukno. Akhirnya ben sadar guru nyadarno wong siji lho dibandani jaran 41. Padahal kalau sampean kabeh naklukno wong siji tanpa dibandani ora gelem. Ya ana bocah mara njaluk wulang Quran. Iku lak njaluk ditaklukno. Njaluk wulang Quran iku wong siji gathik bondo, ngono ya gak dituruti kok. Wong iki padha taklukno gelem mara, gelem njaluk wiridan, niki wong siji tok dibandani sampai jalan 41. Oh niki luman. Karena lumane niki kathah maka warid yang datang ini juga besar. Nuwun sewu maca Quran nggih ngoten nggih. Wong biyen masyaallah jenenge wong biyen zamane Kanjeng Nabi, zamane sahabat Abu Bakar ku nek ngatami Quran 2 rakaat. 1 rakaat 5 juz, 1 rakaat 15 juz. Jadi sembahyang 2 rakaat itu khatam Quran. Masya Allah. Enten sing khataman Quran niku sehari niku ping 8, khatam ping 8. Enten sing sehari semalam khatam ping 6. Enten sing sehari semalam khatam ping 4. Ngoten niku wong biyen. Wong biyen. Lah mulane nggih atine padang ku nggih pantes. Zamane orang yang hidup pada abad yang ketiga, zamane Syekh Siri Asyikti, zamane Syekh Junaid Al-Baghdadi, zamane Hatim Al-Asom nggih. Wah niki koyok-koyok antara hati dengan malaikat tidak ada tabir. Malaikatku manggone ning alam malakut nggih. Kalih setan ku ora ana tabir. Sampai sehati langsung niku dawuh mamin sobahin ila wasyaitonu yakululi. Setiap pagi kono setan teko ning nggonku nakoni aku perkara 3. Iku tiap pagi. Lah saben esuk diparani setanku sumerep khatib. Lah kula jenengan iku bendina dikepung setan gak tau weruh. Diparani setan niku sumerep, ditakoni gunemane ya krungu ma'akalta. Apa yang kamu buat makan? Wa matal basu. Apa yang kamu buat pakaian? Aina matas kunu, di mana tempat tinggalmu? Jadi sak temene kula sampean kabeh niku dirubung setan bener ditik-itik. Wis gatik mikir Allah, gatik eling Allah, pikiran sandang pangan papan, sandang pangan papan, kokon mikir niku mawon. Kersane atiku kebek ambek sandang pangan papan, sandang pangan papan, jejel kono bro. Mane Hatim Asom di dalam menolak setan iki kapan ditakoni, "Ma'akata, apa yang kamu buat makanan?" Al-maut, kematian. Wa mata basu, apa yang kamu buat pakaian? Al-kafan, ules. Aina taskunu, di mana tempat tinggalmu? Al-kobru, setan kuapok kurang ajar.
diguduraken nek. Lah niki timbedina kula sampean kabeh iki digodha mbek setan kongkon mikir sandang pangan papan, sandang pangan papan. Papan wis apik, wis duwe piye supaya luwih apik. Sandang yo ngono, apik tapi wis waleh, wis suwe, piye supaya luwih apik. Pun mikiri niku mawon. Panganan. Nah, sing kula aturaken zaman niku jadi antara alam gaib dengan hati waktu itu seolah-olah tidak ada tabir sama sekali. Apa menene bangsane wong mati ning jero disiksa mbek Allah. Ana wong mati ning jero kuburan diberi kenikmatan mbek Allah iku ketok ketinggal. Mulane sering-sering tiang sian niku nyeritakno aku bengi ditekani bapakku dawuh ngene. Ku malam Jumat mesti ketemu wek bapake pada wis sedo. Ana bapake iku nggih mergo ana wong ate sedekah ora duwe. Arepe sedekah ku ora duwe. Padaku pengen setiap malam Jumat ku sedekah kanggo bapake. Nggih. Lah kok suatu saat niki mboten oleh bondo sing kanggo sedekah. Pada piyambake nazar. Nggih. Bingung piye kana sedekah iki. Akhire sowan ning gone ulama. Kula niku nazar saben malam Jumat badhe sedekah kangge bapak sing pun sumare. Niki ku mboten gadah napa-napa terus pundi sampai kula utang-utang nggih mboten kantuk. Ini diterangaken ngoten keterangane kono ning gone tempat sampah kono. Golek kulit semangka, kulite garbis ya. Golek kulit iku umban sing resik, mari ngono pakakno unta. Pakakno jaran, niatono sedekah kanggo bapak. Ya Allah. Mergo sing dike sedekah wis gak enek, dadi sedekah ning ngene unta. Sedekah ning nggone jaran ngangge kulite apa semangka, kulite garbis. Lah ngoten niku bapake niku rawuh dirangkul, alhamdulillah nak, terima kasih. Ya ngene iki sing tak arep-arep saka awakmu. Lho niku diniati sedekah kanggo wong tuane, petuk mbek wong tuane petuk. Nggih. Enten malih wong tuane petuk ngeten. Nggih. Nek malam Jumat nak goreng-gorengo daging sing akeh, pakak-pakakno kucing kono. Pakak-pakakno kucing dadi sedekah teng ngene hewan niku nggih sedekah. Nggih. Nggih. Mulane sampeyan gadah luwihan sego barang buak ning ngene pitik-pitik bismillah sedekah. Nggih. Sedekah. Lalu ku wong biyen niku awas ngoten, awas wong biyen. Saniki kantun cerita mawon. Lho persoalan apa? Persoalane ati. Wong biyen niku babar pisan, masalah eling liyane Gustaku membabar pisan. Nggih. Jenenge tarku masya Allah, tinggal apa saja yang selain Allah. Lah wong atine ketutupan kali harga diri mon mboten saged ningali alam gaib kok. Nggih. Abu Yazid Al-Bustami nggih niku nyeritakno alam sing gaib, alam malakut, alam jabarut, alam laut. Diceritakno alam yang indah-indah. Nggih, enten pejabat Bustom. Pejabat Bustom niku nggih sregep melu ngaji tengene Abu Yazid Al-Bustami. Akhirnya sahabatene Abu Yazid ku nerangno barang-barang sing gaib-gaib, asror-asror, ma'arif diceritakno pejabat Bustom niku takon. Syekh, kula niki mun poso ngerangi nafsu, dangune 3 dosa gangsal tahun. Tapi kok mboten saged ningali kados ingkang pengen terangaken niku wau.
napa oseh kon gak iso. Kon gak iso. Aja maneh kok poso mung 35 tahun senajan awakmu poso 200 tahun ora bakal bisa. Pun dibedhek ngoten. Ora bakal bisa. Napa oseh lan napa tambane? Masa tambane tak kandakno gak ngira kowe kuat nglakoni. Lah sebab napa oseh kok tertutup rapet ngeten iki? Mergo kowe banget oleh harga diri. Harga diri nih lho Pak. Wong seharga sing ngomong titik ngono wis merabak muring-muring. Apa maneh dilokno, apa maneh dilebokno surat kabar. Mesti tuntutan berat. Ini namanya mencemarkan harga diri. Saya tuntut 500 miliar. Wah, itu harga diri. Harga dirimu ku terlalu tebal. Jadi hatimu ketutupan ambek tabir harga diri. Napa mboten tambane saya ono tambane tapi gak ngira kuat nglakoni. Terus pundi Syekh mbok menawi kula kiyat, ya wis ya. Supaya harga dirimu iku ilang ya. Harga diri ya. Ini awakmu ya gundulo. Rambut sing dadi kebanggaanmu iku cukuran plontos. Niki para bapak, apa sebabnya bitsu kok gundul? Nah menurut godekmu sing dadi kebanggaanku cukuran. Banjur brengos sampai jenggotmu sing dadi kebanggaanmu iku cukuran. Nek mbok cukur kabeh, banjur pakaian seragam dinasmu coplok ganti pakaian preman. Ya. Mari ngono nggawa gelangsing isine ana pala kampluken ning pundakmu. Gelangsing ku kampluken ning pundakmu diisi pala. Mara ning ngene bocah cilik-cilik sing grombol-grombol kok para. Arek-arek sapa sing gelem ngeplak sirahku? Ngeplak sepisan tak angkosi pala siji. Mesti diangkosi pala siji mesti bocah siji gak cukup ngeplak pisan. Ya pengen ngeplak ping 10. Jene oleh pala 10. Nek wis kumpulan ana resepsi moro rono. Hei orang-orang yang datang pada perkumpulan, siapa mau mukul kepala saya, sekali pukul saya ongkosi polo 1. Ayo nek wani. Nek wis ngono mlebu pasar, pidato ning pasar. Wong pasar sampe nikae sapa sing gelem ngepelak aku tak angkosi polo nake. Nek ngono ku harga dirimu ku ilang, bersih. Wah, saya mboten saged nek koyok ngoten. Lah iki aku ora kondo. Aku wis kondo, awakmu gak bakal kuat. Gak bakal kuat. Lha niku sebagai tabir iku harga diri niku nggih akhyar liyane Allah. Ki nutup rapet ning jone ati nur niku mboten saged masuk. Walaupun dia sudah berpuasa 35 tahun lamanya. Nggih. Niki nuri poso mun saged mlebu jerone ati. Sebab ati sik kebeken mbek akhyar. Para bapak dan para ibu, di samping menjadi tabir lagi adalah makanan yang tidak halal. Panganan sing ora halal ku ndadekno tabir ning jerone ati, iku menjadikan gendala masuknya nur cahaya ilahi di dalam hati. Para ibu, jadi kapane persiapan niku kathah, nggih. Sembayange kathah, posone kathah, nggih. Atine niku bersih saking napa? Isi saking pengaruh akhyar. Nggih, nur sing masuk di dalam hati niki nggih kathah. Tapi nek wiride niku titik, nggih, posone titik, salate titik, dan niku nggih titik sing mlebu nang jerone ati.
Iku jenenge persiapan kaman. Nek persiapan dawaman, daiman, iku langgeng utawa ora langgenge. Nggih. Nek wirite niku kathah, nggih. Banjur terus langgeng, terus kontinu, rutin, kontinu, terus menerus. Warid sing teko niku nggih terus menerus. Niku jenenge daiman. Niki persiapan sing nomor 3 daiman. Nggih, langgeng utawa gak langgeng. Tapi kapane maca Quran iku kadang-kadang sedina maca Quran. Ku 3 dina ora maca. Hari yang keempat maca, 7 dina gak maca. Nggih ngoten nur sing teko ya ngono cerit titik. Mari ngono mandek. Bar mandek cerit teko meneh titik meneh terus mandek meneh. Apa meneh sampai setahun gak maca belas nggih tentang Al-Qur'an. Lah senajan to misale Qur'an iku ora sepira oleh maca tapi kulhu macane kathah. Nggih. Nilai maca kulhu 3 kali sama dengan nilai baca Al-Quran 1 hataman. Kulhu sing kathah. Kulhu sing kathah. Nek mboten sempat maca Quran secara banyak. Kulhu sing kathah. Niku kapane kuatah nggih kathah nure nek langgeng bendina. Nggih. Enten sing maca kulhu ku sedina ping 100, sedina ping 1000, sedina. Kulhu niku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku paling boten seneng tengene tiyang sampai mati utange gak kebayar. Sampai kan Nabi boten kersa nyalati mayit sing duwe utang sing utange gak kebayar. Kaya Nabi diaturi enten tiyang pejah. Sing ditakono diutang apa ora? Kagungan ya Rasul, ahli waris ana sing bayar wonten, ayo nyalati. Nggih. Ana maneh diaturi ya Rasul enten jenazah diutang apa ora? Gadah, duwe tirkah? Gadah, cukup ngenyor utang cekap, ayo nyalati. Enten suatu saat niku nggih ditakoni duwe tirkah boten duwe utang wathah ahli waris ana sing gelem nyauri boten enten wis kono salatono dhewe panjenengan Nabi boten kersa nggih niku bab utang niku utang apa maneh bujuk tambah nemen nggih apa maneh ngentit apa maneh merampok. Lan niku akhiripun barang Kanjeng Nabi dawuh kono salatono dhewe. Malaikat Jibril mandhap, ya Muhammad inna salam yukriuka salam. Gusti Allah assalam kirim salam teng panjenengan. Gusti Allah dawuh pengen dipun aturi nyolati jenazah niki. Jibril tiyang niki gadah utang. Boten gadah tinggalan sing kanggo nyaur. Ya Rasul, mpun kula sauri. Jibril, sampun kula sauri. Carane Jibril kula macak, nggih. Kula macak kaya dene jenazah niku. Nggih. Macak kaya jenazah niku. Akhire kula nggawa dhuwit sing diutang tengene sing ngutangi, mpun kula bayari. Jibril dalam ya Rasul, pangkate wong iki apa kok sampai awakmu turun tangan? Oh sampai awakmu turun tangan bayari utangi wong iku pangkate wong iki apa? Tiyang niku ya Rasulullah saben hari iki maca qul huwallahu ahad minimal ping 100. Sampeyan duwe utang maca qul wae sing akeh.
Oh, minimal ping 1 Masya Allah semonten. Dadi wong ku kapane utang duwe keniatan bakal bayar. Keniatane niku lho. Nggih. Nek gadah keniatan sing kuat badhe mbayar iku bakal dibayari Gusti Allah. Nggih. Lah keniatan dos pundi? Kapane sik sulit nggih golek nyambut gawe iso bayar. Kok tetep gak iso berusaha maca kulhu sing kathah mbok menawa asal pitulunge Gusti Allah. Wis utang jaluke ngoyo niate gak nyauri. Wah. Iku akeh wong utang ngene iku. Niate gak nyauri insyaallah. Nah, para Bapak lan para Ibu niku wau Quran misale kok mboten sempat maca, ya demi mil lesane iki maca kulhu sing kathah. Dawuh Kanjeng Nabi wong ku nek bar salat fardu maca kulhu ping 11. Maca kulhu ping 11 nggih niku dawuh Kanjeng Nabi besok nek mati njaluk bojo ning kono sak njaluke diwehi. Besok nek mati Gusti njaluk bojo 1000 diwehi 1000. Njaluk bojo. Tapi aja supe nek maca kulhu aja lali maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Enten seorang wali ngimpi rumangsane oleh doro. Oleh doro niku 100. Nggih. Doro niku 100 sirai putul kabeh. Takon ning gurune Ustaz. Kula niki lho nggih ngipi oleh doro 100 kok mboten gadah ndas sedaya. Ndase putul kabeh. Oh, wiridamu ku maca kulhu sedina ping 100 tapi gak kon wae bismillah. Oh nggih, nggih. Dadi gak nganggo bismillah akhire ngoten ndase putul kabeh turune. Jadi kudu disukani bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad. Nggih. Iki engko ndase gak putul. Para Bapak dan para Ibu, seniki wau sampun persiapan untuk menerima amdat nggih. Niku membaca napa wirid nggih. Sing kathah persiapane ati sing bersih, ati sing kosong dari aghyar niku jenenge kaifan. Nggih. Kaifan. Mocone kuwadah nggih. Ajeng nggih niku disebut napa? Kaman. Rutin terus mboten leren-leren, continue niku jenenge daiman. Nggih. Daiman dadi langgeng utawa gae pertolongan Allah sing jenenge warid iku tergantung langgenge wirid. Para bapak lan para ibu iki kantun titik wektune kula tak cerita Nabi Khidir. Wong biyen niku aghyar sak sret titik mawon nggih. Niku memerlukan istighfar yang banyak nggih. Memerlukan minta tolong pada orang yang dekat pada Allah, minta dimohonkan ampun. Para bapak dan para ibu, Nabi Khidir niku asmane Balya bin Malkan. Asmane Balya bin Malkan. Nabi Khidir niku senengane teng banyu-banyu. Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan Nabi Khidir masih hidup sampai sekarang. Mulane sik kathah tiyang sing sok kepanggih kalih Nabi Khidir. Hidup umur panjang. Nomor kalih Nabi Ilyas. Ini Nabi Ilyas niku manggone teng darat. Nggih, teng hutan-hutan, teng padang pasir. Nabi Khidir niku teng banyu-banyu, teng kali, teng segoro.
Mila Nabi Khidir niku kagungan Saumaah. Saumaah niku cara ngriki ngoten langgar, nggih langgar. Kanggo ibadah niku teng tepi laut. Nek dalem mboten diceritakno Nabi Khidir gadah dalem. Nggih. Mboten enten riwayate Nabi Khidir gadah dalem. Nggih. Mboten gadah dalem. Bondo nggih mboten gadah. Nggih. Nggih namung gadah niku musala. Di api-api wong iku jane sadurunge gawe omah gawe musala dhisik. Sadurunge gawe omah gawe musala dhisik. Lan niku musala Saumaah langgar. Lah panjenengane niku suatu saat suatu hari niku pinuju pinarak di tepi laut. Tiba-tiba datanglah seorang pengemis nyedeki Nabi Khidir. Lah kok muni ngeten, aku njaluk sesuatu saka sampean bihaqillah. Sumpah aku njaluk ning sampean billahi aku ana sesuatu. Bar Nabi Khidir niku krungu gunemane wong njaluk niku langsung blek semaput. Napa kok blek semaput? Ora duwe apa-apa. Nggih. Gadah duit mboten, gadah panganan mboten. Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Mboten duwe napa-napa. Nggih. Arep gak ngowahi padahal nganggo sumpah le njaluk billahi. Nganggo sumpah. Lah nek ora ngowahi niki jenenge mboten nggih gawe bagus ning sumpah. Padahal wong miskin ku jaluke billahi aku jaluk sliramu. Aku ana apa-apa. Semaput blek. Ambek wong sing ngemis niki pengemis niki nggih dinteni sampai sadar. Bareng sadar Nabi Khidir ku dawuh, aku gak miliki apa-apa. Kejaba miliki awakku iki. Jadi aku memiliki awakku iki tok, ora duwe apa-apa. Padahal sampean njaluk aku nganggo sumpah bihaqillah. Wis ning ngono awakku peken dolen ning pasar. Awakku peken dolen ning pasar. Ya kira-kira wong sakmene kabeh ku sapa sing sanggup ngene iki. Banjur engko nek oleh duwite gawean manfaatno. Akhiripun Nabi Khidir dituntun kali pengemis niki dibeto teng pasar, ditawak-tawakno. Budak. Budake ganteng, kulite kuning ngono. Sapa arep ditumbas kali tiang jalan nggih. Tiang jalanku jenenge Sahim bin Arqam. Tak jenenge iku Sahim bin Arqam. Sama nek pengen cerita teng pundi-pundi tulisan ben gak keliru. Ku sampeyan karo Pak Sakim. Sing numbas iku jenenge wong lanang jenenge Sahim bin Arqam. Sahim bin Arqam. Nggih bareng dipun tumbas dijak mulih. Nggih. Dijak mulih. Bareng tekan omah, wong awakmu iku budak wis tak tuku. Mburi omahku ku ana ya tanah pekaranganku ledok. Tanah pekaranganku ledok iku uruken nganggo lemah. Lemah iku bungkarno gunung iko. Bungkarno gunung iko. Iki tak gawane pacul ya, tak gawane lencek, tak gawane kanggo usung-usung. Jadi ku digawane nggih keranjang, gawane pacul, gawane lencek kanggo bongkar gunung. Pada gedene gunung iku satu pos ping sak pos. Sak pos iku pinten kilo ya Pak ya. Iya.
Niku sepur niku iku sak pos. Nggih. Sak pos duka kula mboten ngerti niku sak pos niku. Sak pos. Dadi ombone gunung ku sak pos dawane sak pos. Nggih, persegi. Iku dikongkon bongkar kengken ngurukno pekarangan burine omah. Ya Allah. Nggih. Niku akibate didol iku ngono iku. Akhiripun dos pundi wis tandang ngono, aku arep lunga golek kebutuhan. Pun mulai tandang, bareng ten niku budal Nabi Khidir tanggang napa bongkar gunung diurukno teng pekarangan sing ledok niku wau. Nggih. Akhiripun Sahim bin Arkom niku wangsul saking bepergian. Metuhi ahline budak kono wis mbuwe mangan. Endi ana budak? Wis tahline ku jawab ngoten. Anak-anake mbi bojone jawab, "Pundi enten budak?" Ngriki mboten ten budak. Dadi Nabi Khidir ning omahku gak ono sing weruh. Padahal Nabi Khidir mun duwe lencek, duwe pacul, duwe keranjang kangge mikuli tanah. Akhiripun terus piyambake mendhet panganan mlebu teng kamare Nabi Khidir sing disediani. Lah kok ternyata nggih jenenge Sahim bin Arkom ku ndelok pekarangan buriku wis kebek lemah. Ndelok gunung-gununge wis leter tanah. Masya Allah, gempur gunung hanya beberapa jam. Nggih. Iki jenenge toyil wakti. Nabi Khidir dijarak. Nek kono muni sokun dilawan. Nabi Khidir dilawan. Dadi gumun. Niku akhirnya badhe semaput. Jadi semaput ditahan-tahan. Bareng delok jerone kamar kok Nabi Khidir niku sembahyang. Sembahyang. Haripun terus piyambake takon. Ya gulam, sak temene awakmu ku sapa? Sak temene awakmu sapa? Lah ya wong gunung sakmono gedene kok dibongkar rampung. Diurukno padahal jarake adoh. Terus Nabi Khidir ku jawab, "Ana Abdullah wa abduka." Aku iku kawulane Allah ya budakmu. Kawulane ya budakmu. Ya gulam, saya tanya padamu, jawablah yang benar billahi ta'ala. Disumpahi. Jawablah yang benar billahi ta'ala. Waduh. Mengapa disumpahi billah dan iki langsung Nabi Khidir kelenger sendiri. Semaput. Nek tak jawab iki buka rahasia. Nek ora tak jawab kok disumpahi. Nggih. Billahi ngoten. Akhiripun terus muni ana Al-Hadir alaihi salam. Langsung Sahim bin Arkom semaput pelek. Masya Allah. Perasaku budak lakon Nabi Khidir. Padahal piyambake pun pireng siapa itu Nabi Khidir. Iku pun pireng. Awet zaman Nabi Musa sampai kepencut Nabi Musa. Berguru Nabi Khidir mboten kuat kok nggih. Kok saiki trimo dadi buruh dikongkon gempur gunung. Badhe sadar saking semaput terus ndonga, ya Allah. Kula nyuwun pangapunten Gusti Astagfirullahaladzim. Kula mboten ngertos Gusti, mboten kertos menawi piyambake niku kekasih panjenengan Nabi Khidir. Kula mboten ngertos ya Allah. Nggih. Sudah nggih. Sampeyan merdeka wis. Akhiripun Nabi Khidir niku terus sujud ndonga, ya Allah. Nggih. Dungane bi hakika ngoten.
Bihaqika sirtu raqikon wa bihaqika sirtu atikon. Ya Allah Gusti, dengan hakmu saya menjadi budak, dan dengan hakmu saya menjadi orang yang dimerdekakan. Terus akhirnya Nabi Khidir pamit, menawi kula sampun dimerdekakan, maka saya mohon izin, mohon diri, monggo sepunten lho nggih sing kathah, nek cara Jombang sepunten sing kathah ora ngerti nggih. Pirang-pirang tiyang boten ngerti iki pirang-pirang nggih. Kadang-kadang santri badhe mondok teng ngene pondok. Lah kiai niku mboten macak kiai model lasem niku ngoten. Kiai niku suku pasar biasa. Saya Mas Duki lasem niku ngene teng pasar tumbas kayu niku dibeto piyambak, dibetani santine mboten pareng. Nggih beto kangkung, nggih beto napa ngoten nggih. Niku suatu saat enten bocah pondok sing badhe mondok teng Syekh Mas Duki lasem. Mandhap saking bis, petuk wong tuwek niku nggawa kangkung. Tangene, Pak, jenengan tiyang pundi? Nggih tiyang mriki. Pirsa ngene Syekh Mas Duki. Oh nggih kula pirsa. Tulung nggih Pak betaken koper kula nggih. Ya Allah. Bareng ning pondok terus ngajine ke Mas Duki. Masyaallah. Dadi sing nggawa koperku ki Mas Duki. Langsung akhirnya terus mulai gak pamit. Leku sami kali Badul Karim. Badul Karim dari Boyo niku lho, dari Boyo. Mbah Manap iku nggih ngoten, mboten ketara ngoten nggih. Piyambake niku nggih resik-resik teng jopo, resik-resik, besik-besik suket nggih. Enten santri niku mandhap saking Nabi cak butuh koper gedhe. Anu Pak nyuwun tulung nggih Pak, mengke kula kosi betaken koper kula. Nggih. Lah kok jebul sing imami lho kok wong iku. Niki nggih kecelik niki Nabi Khidir nggih. Jenenge Sahim bin Arqam kecelik Nabi Khidir. Nggih. Arepun Nabi Khidir terus kundur malih ke tepi laut. Bareng sampai di tepi laut niku lah kok weruh wong niku ngadeg ning dhuwure banyu. Nggih. Nggih jebule di atas wali masih ada wali nggih. Sak dhuwure wong sing di ilmu ku si ana sing alim meneh nggih. Sak dhuwure wong sing hebat ku si ana sing hebat maneh nggih. Lah niki kula sampean kabeh sik ngene kok ngaku wong hebat niku. Nggih. Iku di atas Nabi Khidir itu masih ada lagi nggih. Lah kok ning dhuwure banyu niku ngangkat astane kali jumeneng nggih. Ndongakno Nabi Khidir, ya Rabbi halis al hadira minariki wa tub alaihi. Nggih. Halis ya Rabbi halis ametaken Nabi Khidir Gusti saking nggih dados budak didongakaken. Dadi budak niku pengen slametaken Gusti. Lan pengen trimo tobaté ya Allah. Nabi Khidir ku sik didongakno diterima tobaté. Punya kesalahan apa Nabi Khidir? Nggih. Kok sampe didongakno muga-muga diterima tobaté, pengen trimo tobaté didongakno niku punya kesalahan apa? Lah kok ternyata Nabi Khidir niku di samping gadah saumaah ning pinggire laut. Nabi Khidir niku sering nggih dateng daratan, dateng padang pasir. Piyambake seneng beribadah ning tengah padang pasir. Nah, kono padang pasir niku kapane bengi niku bebas nang. Mboten enten tabir napa-napa. Kalau siang hari panas mboten karuan. Nabi Khidir niku nandur wit nggih. Nandur wit-witan di tengah padang pasir. Bareng wit niki terus tukul ngrembuyung. Nabi Khidir niku remen nah ibadah tengah padang pasir niku ibadah di bawah pohon niku. Nggih. Kula sampeyan nggih ngoten apa teng sawah
kok ana wit-witane wit pelem napa-napa. Wah, sarapan ning ngisore wit pelem ra enak apa nggih. Nek kula sampean mboten kok salat ning ngisore pelem, tapi sarapan ning ngisore pelem. Lha niku Nabi Khidir ku remen sembahyang teng ngandhape wit niku remen. Silir-silir ate iyup nggih. Lah ngeten iki Nabi Khidir ku dielingaken mbek Gusti Allah nggih, dielingaken. Nggih, Nabi Khidir ku dipanggil suara hati, "Hei Khidir, sliramu iku nek sujud, nek sembahyang isih milih dunya ngalahno akhirat." Khidir nek awakmu sembahyang, awakmu sujud iku sik milih dunya ngalahno akhirat. Nggih. Aku ora rido nek seneng ambek dunya. Di enten suara hatib niku muni ngoten. Nek awakmu sujud iku sing milih donya ngalahno akhirat. Aku ora rido nek awakmu seneng donya. Lho ngoten. Lho Nabi Khidir pada bondo mboten gadah, omah mboten gadah. Kok peringatan hatib iku sik seneng donya ngalahno akhirat, aku gak rido nek kowe seneng donya. Iki nopo? Itu hanya merasa enak, ngerasa seneng sembahyang ning gone iyup-iyup. Sembahyang ning iyup-iyup kan nikmat to. Dadi Nabi Khidir ku ngerasa seneng nek sembahyang ning iyup-iyup, silir-silir iku ngerasa seneng. Iya hanya krana seneng ning iyup-iyup, ngerasa silir-silir iku wis ditegur seneng donya ngalahno akhirat. Mulane kalih wong sing anu niku wau, wong sing ngadeg ning dhuwure banyune segara didongakno watub alaihi Gusti pengen trimo tobaté Nabi Khidir. Ditakoni Nabi Khidir, sampeyan niku sinten? Syadun. Ditakoni jenengku sinten? Syadun. Syadun niku sin gede nek alif terus dal wawu nun, jenengan niku sinten? Syadun. Dadi ngaku jenenge Syadun. Masuk ternyata Syadun masih di atas Nabi Khidir. Nggih. Para bapak, andene kula sampean kabeh gak tau ila hadrati Syadun, gak tau. Berapa ila hadrati Nabi Khidir alaihi salam. Nah, niki jenenge aghyar. Iyup-iyup rasa silir-silir ku si aghyar. Niku sampai kapanen rasa demen berarti atine iku terisi dengan aghyar, terpengaruh kalian aghyar. Nggih para bapak lan para ibu, wong dhuwur ya dhuwur. Kula sampean kabeh atine kebek dhuwit iku cek durung aghyar. Pekaten mugi-mugi Allah paring ilmu yang bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amit ma fi tariqatihim mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiauka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi
ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.